sik. Wis. Wis dikuwer. Aku tak ketemu SS tak aman be aku. Kita ketemu lagi di channelnya Dek Damis. Ada saya selesai main. Ben nanti ki. Alah tak cak nerima mangan ning kono ya. Pasar. Tak cak mangan nerima. Lha sing dikerjani sampean mbek Mbak Manu tek terus ganti kerjani aku piye? Ya udah harus dong. Nanti panganane nggo ndi? Karena sabun sih. Apa sabun? Terus ngopyok cahe ben karo sabun adus kono. Tak mau ngopyok cahe ben glowing ngono. Gosong itu. Apa sabune? Kayak isin suwi ben wangi. Jane open tenan kok mbok iki. Lah piye? 11.000 lho. Ki lho seneng ae. Lho sing suwi tak larang e. Ora sing iki lho kok. Lah iki sine telu. Oh. Wes, sampune sing kentengan ae. Masa enak kan? Ora nek iki doe nek rentengan nanti di Mbak Umi. Heeh, nek gini kemarin tiga rentengan. Oke, nek rentengan ada marah tiga polan loh. Iki ben kanggo saulan e. Polan. Di Berapa, Mbak? Duit piro kok kurang-kurang urung jajane? 18.900. kita tak pernah naik loro. Susah, malah saya kayak ingin kau mainan lo malah Dari sing cilik lho sing foto yo cilik. empram itu lo samit oh samit Nanti parae. Ki, nah clear pentin. ini lo liboi ini lo Iku ya. Iki lho, iki Jadi iki. gue apa? enggak gue ya Piye itu codes kuwi? hand solder Harganya krema lamuran sing mbak mana? enggak ya Iya, mana iki 17.000, 18.000. Jadi kalian aja malah murah sing besar. mau sih kok tak apa Wis ngene tok ae wis tak Bro, biro jajane. Biayanya nih kira sering solo promo 15.900. kok pas lagi Ini kan lebih besar. aku merasa gede-gede mendem lo kok ada janji kok air ini satu kok makan kok Karo iki mbek sing gurih-gurih berarti senengane. ya sama 10.000, 12.000. 10 mbek 12 wis 22. Ambek iki piro? pas 40. 50 loro Iki kasire sak nggon. 50 loro guys sesan Ya ya. Ya ya iki nek kuwi gurih. tidak papat bisa ayo guys nek tidak papat ini dia dapat rezeki dari hamba Allah gue wis kene ngucapin yang kono ae ndongakno ibuke meninggal dia jenenge yo Rimawati Harum Melati Sukma lha kok apa lagi dawa lho aku wis kecantum nang wektu pokoke oh kok kecantum nang enggak nopo ya amanah amanah kan mbak jane dia Jajannya dong. mampu satu Ini mungkin sing cair mawon nak murah 13.500. uangnya ra iso nganggo cair mbak misalnya nganggo ngono diosok-osok nek cair malah Disok kabeh. ngatus ning GoFood pun iya enggak apa-apa ini renangan montrok Mboten. terus montrok iya kan Shower. pas praktik belajar nih itu nganggo kemarin mau pakai dunia belajar tembak 100.000 dari hamba Allah wah Kok pakai sekalian? gak baik alah soalnya aku untuk rezeki konggone hamba Allah tak tuku coklat Niki tasnya 67.200. Mboten ditambah oleh sekalian. oh alah sing tak tuku es campur kok kok no ae kayak loro ya bayar loro gitu iya wah itu kon bayar nang pasar ndak bayar orang bayar lho yo marai bandrole Indomaret hilang
wong sing mlebu kene iki wong sing berduit. Nek gak berduit masa berduit. Nah, aman kan? Pas. Sesuai isi. Ini kapan kemarin cek orang begini tak pangan enggak sampean aku rono urung milih. Berapa biasanya? Berapa 100.000 nggih? Nggih. Masa orang akan bayar. Orang aku sih bayar. Napa? Bulan emang kan tidak itu 200. Tapi sudah itu 200. Iya, ini ngomong. Dikulit noy. Di mana tuh? Yakin. Terima kasih. 200 masuk. Donatur. Amo. Masa wong peritingan amo. Oke. Bungkus lho, Mbak. Iya, sayang. Sama aku mek ning kene ku lho. Catem ngotok kena tanganku kabeh. Nang gone anak wedok terima aku malah sari. Anu Mbak Pur lagi diet, dedet-dedet. Pak Sulit. Oh, wong kene iki paspornya daster kok. Iya. Iya dedet-dedet. Iya dedet-dedet lagian. Aku mangan nih, Pak. Aku mangan. Mangan emang dari mana? Cece Dewi. Kita makan di tempat terima piye? Ayo negake. Cece. Ya Allah, cece ngono ya tenang. Urung. Mbak Mur rek tak sakane terima iki piye, Cek? Mangan ning kono apa ora, Cek? Tapi dilane gak mau ngono iki nek dilane. Gak mau ora Pak buat mangan. Mosok yo, Mas. Aku ki yo kalu tapi baru tengku butuh. Gak apa-apa saeneke, kei nogo-nogo. Kayak nogone entek semburane ya, Bro. Iya. Mbak sak kilo tapi aku kematangan wis ireng-ireng ngono lho, Mbak. Aku nek wis ireng-ireng gak sampean gak ora. Ada sampai nek prai suwe nanti, Mbak. Iku lho, Mbak, meninggal ponakane ngenteni 7 hari ponakane buke. Sing sapa? Sing Mbak Mbak Sum. Nggih. Mbak Sum meninggal. Bener mujiun. Bu Ika niku le. Nggih, buke. Sakit napa Ibu le? Oh, kok salah. Iku anu ah. Bojone bengkel kuwi. Oh, iya. Nah niki jebul mbek aku nang Jepang kan kene Mbak. Kok emang ke ewo ya? Bar ewo. Nggih, barewet nggih. Oh, mau aku ditonjok ya dari nganten. Nggih, iki kan dadi santai. Nggih. Kan beko terus beras nang leke pokoke kuwi dhewe. Oh. Nggih. Kan duro. Warnanya apa, Mbak? Warnanya apa? Merah apa ojo? Kopi? Celuk mak. Piye? Piye le? Piye? Konten kreator, bro. Sapa? Maknur. Oh, Maknur. Maknur ora makmur, Maknur, Mbak. Iki makmur. Makmur.
sama Ida Ratih. Mbak Ida Ratih niki madam wis intine niki bersatu antara bes dan bapak. Berbagi kon pindah nggon, Mbak. Pak Demis kon pindah teko Putu, teko Ambi kono. Nggih, pinten, Mbak? 15. Kurone dia rumane ada. Rumane murah. Tidak daerah kan. Iya, rumane gak merah. Ya emang ora mbok kene petem kuwi kok. Lho ki kok tak nang kucing enak nang ngene sih. Kok gak dujan. Kita pulang, Des. Kok pulang? Ngene Rima. Terima. Cacah kuwi ngono lho ya gak gelem lho ya. Guys. Gak podo Rima kok mangan nek ngono. Coba. Aneh. Ember kok gede nek, Ci. Nek mangkok sakno iki wis. Cecet bingung wis tak jak mangan es ning ngene Rima ya. Ning kono nek mangkok, Mbak. Mbak, enek-enek toples. Iku lho ning guri nek toples, Mbak. Ora enak, iki wis dinggon nek. Bu, aja ngobrol Bu. Iya, Kak. Piye? Aja mbok breki, aku wis mulai roh mak omongane. Bu, aku. Wah, anak turu ah. Hmm. Walah anake turu, guys, kuwi lho anake turu aja dibreki. Aja dibreki. Aja dibreki. Ini Bu, Mak, nang ndi? Mak nang ndi? Kene. apa ini Bu? Eh? Apa? Oke. Wes. Ini saya, ini. Aku kono. Kok lemen iki malah. Kok iso. Piye? Iso apa ora? Sorry Bu. Penelpon sapa? Mama, iki apa mau? Pak Mul, lah Pak Mul sing ndi? Nah, Isi, gak bahaya. gak bahaya ta. Pilih kami saya. Pilih kami saya. Lah lek Demis apa ini kan ini? Enak pakai tani. Iki ya. Sapa motor sapa kuwi? Pak Isan. Eh? Isan. Pemirsa anak itu kuwi. Aja Bu. Jajane ndi diingi? Entah. Entah. Mbok buak apa entek? Entah. Timam. Wes. Wes. Lah dhuwit endi? Iki, Duit cek akeh, Mak. iki apa kene? Iya. Apa nih Bu? Ini jadi bel. Nanti halo. Mas, Nanti. ini. Nah gini. Ayo. Pak mau meninggal. Pak Mul meninggal. Masuk. Siapa? Bang Mas. Iki 100 porong, Mas. 100 porong. Wes. Wis tenan porong. Ketoke urung, Mak. Nek wis tak dusi, nek urung, ya, dusi mae. Mana? Jini. Wis atus ngene Deni. Kenapa gak ngene Wiwi? Ya. Saya sini ya. Piye? Cicit jini. Oh, didusi Deni. Pak mana lo? Nenek hati. Sekarang mulai mak. Iya. Mak, Eh. abangku bilang. Ape milang, Gua tiki. buat Kiki. Apa? Oh, rasane Kiki kok nek rene Kiki. Iya. Ki es ya, Mam, es ya. Jajan, kayak wong telu nggo. Dia biru Bu. Bu, tiba Bu. Oh iya. Tak buka no. Ibu. Jaknya kayak Iki sapa? Mbak Ami. Ini Anda. Gini. Pak Esel. Iya, Mak. ah, sing sa. Elane ra dulung. Mak iki kan jajan. Jajan dingin tak kowe, Jek. Jek. Ya Bu. Yo, iki sabun ya.
Dari Mbak Hamba Allah, sik tak deloki. Sampai dek nang kenapa Mas? Ini kuwi adane. Dari Mbak Hamba Allah Oh, dikerjani Mbak Manu aku sing dikerjani. suruh mendoakan ibunya Mbak Hamba Allah kan sudah meninggal. Saya bu. Suruh mendoakan semoga amal ibadahnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan jembar kuburnya pada ngodalane. Untuk Ya ampun. ibunya Mbak Hamba Allah namanya Rimawati. Ya Pak ya Bu. Wes ayo didongakno khususon wa ila ruki Rimawati amin fatihah haud. Ya. Alhamdulillah. Amin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Dan buat Amin. Mbak Hamba Allah semoga dapat momongan yang soleh dan solehah. Kan DE urung hamil dan semoga ada mukjizat dari Allah diberi momongan garis 2 jebret ngono yo mayo. Amin. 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 Nah, wes. Buat Mbak Hamba Allah sudah tersampaikan di sini di kontani Mak Damis ya. Pokoknya aku cuma bisa mendoakan tok dari sini semoga sampai tetap perjuangan garis 2 lho. Cepat mendapatkan momongan. Dan duwe momongan sing soleh dan solehah. Ki sabun mbek sampo bagus. Sana gini ae. Gak ning gone wiwik ngono. Hmm. Tak dusi make. Aku tadi kan gini ae. Ngene ae. Lah kenapa gak ning gone wiwik? Jangan apa. Gak kena apa-apa. Apa. Jangan apa. Jangan apa Bu. Mak apa Bu lah untuk menyeluk iki. Pengajuan sithik Bu ya ora apa-apa Kowe emang. nyeluk aku Bu ngono. Hmm. Ah ya wis. Nasi kan gini. Iya, ki ngombe mangan es apa ora? Tak kon es campur. Kijing miring Mas, es campur Rima. Timbang wis mbok iso ya apa urung nek ora mbok iso ya ku ya ora kolu. Ki nang digodhog apa, Mak? Wadah uyoe mbek uyoe. Ki bodo apa? Terus kabeh ki lho. Eset. Ayo ese. Se. Ora sadar cucuk ngene kena apa emang? Iya, tutup ora apa-apa kok. Iya, Ada iki ngene lho guys masalah yo. Iki Yo, kok Bu. tidak. So. piye? Susah piye? Ke apa nek Mas? Aku ke apa nek Bu? Piye? Apa nek Hindui? Mas gini. Telepon apa? Apun. Oh, telepon. Telepon. Telepon Mas. Santiku telepon sabun. Tak kira telepon es tolong. Es tolong. Peneng ndi kene tak gedek lho malah nek ra junguk kene peneng ndi. Ayo. Telepon rono parah aja. Pipi. Kene lho, Ma. Sinyale ra nek ning kono, kene lho sinyale akeh. Pipi. Mati. Kene dia ana ibu. Ning pekong ning dhuwur bengkel pekong apa malah nek isinya apa? Bukan ibu. Aku Pipi. kira pekong Mas kok yang iki sik ya. Mangke tak suntek kene ya. Ya. Sik guys. Wes pipi. Oh, wis resik. Sik tak iki sedoke tak ngono. Oke, cukup saiki. Nunjuk kok pane ta. Ya Bu. Piye nek jajal piye? Ini Bu. Kok omah kok. Ini Bu. Ya wis kono kayak kono, wis kayak kono. Kencing iki nang dilamu. Wis ta maaf ora usah ngomong ngono. Iya, bener Mas. Ora usah ngomong sing Duyuk. Sedot. Suku dayung. Adik maju mah, gak ketok mang. Ndek maju, Nduk. rada sini. Rima maju sini. Ndek rene lho. Rada sini, Wis Rima to maju. ora kok nek Pak Mul ngebel tak dohno kowe wis ndek kene, wis ndek rene.
tulang Madep ya. rono lho, madep Madep sini, ini tak Didulang. tulang. Didulang umur. Tak tulang ya. Didulang. Bismillahirrahmanirrahim. Tulak sawan balik dalan ilang larane karek seger kewarasane Rima. Seger. Untung cek ora apa? Untung ora. Kok tak gak spontan ya. Jebloke isa ibu. Gebloke Nisa. Insun. Insun. Jebloke isa. Kena apa iki, Mama? Bebo. Iki kena apa iki? Bebo. Tiba. Digeblok Nisa. Insun. Jiki. Tiba iki paling mak ngono kuwi. Mosok Mosok digeblok kok kok ngene. Kasih bu. heeh. Kasih. Wis nyak aman. Mbak biru kaya ngono kena apa? Iki diuntu apa ora? Oh, Gak enek minyak-minyak apa iki gak enek. Enak. Ini masih bu. Iya iya. Jelek kene tak ada minyak. Nah, bebo bu. Aku omong lho mak gosong koyo ngono. Iki diingi wis emang mosok. Tapi bebek isa. Dingin nangisnya paling perkara iki. Jerene Isa iki kaki. Ma. oh alah ya Allah. Sampai koyo ngene. Saya kaya wong. Ya Allah Gusti, Makan lagi, ya Allah Gusti, Rima nanti paringi mari ya Allah Gusti. Sandal wis berbondol mbok lebokno kene nang. Sandal endi? Sing mbok kuwi ae ya. Nah, seger. Ya Allah mak, kenapa gak kadek mang mak? Jadi ben rada en ambune nganu ngono lho mak. Lali, guys. Ayo makan lagi. Cuma Iya. kaki saya mak. Yo, sok agak Anu, asun ini. Iya. kok dingin nangis gara-gara iki. Bisa kebelakang mobil. Oh, alah geblok ya kuwi. Anu mobil. Anu kebelakang Makan ini. lagi. Iya, kan ditulang Ayo, bumur. ayo makan. Nek ditulang bumur yo. Ayo seger. Iki nganggo sedotan. Ya Allah Gusti, ya Allah. Wis kan zaman Nganggo sedotan. edang minum. Sim. Anu sampai Suwuk mak, suwuk. Tak suwuk, ya. Disuwuk mae, disuwuk mae bintang mari. Bismillahirrahmanirrahim. Olok menolok Kim. Wes bu, aku Mas mari ya, mari. Abin ini. Mbah Direne, Pono. wahono. Ya wis bendang bok kono Ya makan wahono. lagi. Lalu ini kau ini. Iya, iya, kalau ditulang kalau. Mana. Ben seger. Enggak enak mambu. Berkata dek bundel ngono apa, Mas? Yo. Gak, kebelakang bisa. Blok ini sa. Nusun. Bisa. Iya, Nisa Sun ngono. Gerak people mobil. Iya. Anu gitu. Gerak mobil. Mobile. Pak Owen Mas. Oh, iya, mobile Mas Arif. Iya. Ayo makan lagi ya. Engkau ini. Nek engko rene, ya Mas Dimas kok rene wong jek nang omah. Jek turu ngantuk. Kok wonge rene Mas Dimas. Mbek mandor mbek Iki sapi. wis apa? Wis Saya anu tuh sini lho ya. wis ya wis ya. Satu suara. Tenan. Jadi ini. Ya wis ya. Ya wis konten kali kita. Ya wis guys. Kita mengunjungi Rima sama Mak Ngatini. Tanpa Mak Denis. Mm-mm. Wonge lagi bar coplok benang. Coplok benang gede mah jadi dicoplok nang ngene bliwi. Bliwi sing lho, sing diblok Rima. Ya wis ya. Ditunggu konten selanjutnya dan keseruan kita mau kemana aja ditunggu aja. Dua bestie. Dadah. Sampai bertemu wabarakatuh.